Sugeng sonten sedaya tamu undangan ingkang sampun rawuh ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing kene kok kotong dhewe iki piye? Tan mongko ana terapi le. Panggone apik. Panggone dasare luas, jembar, tanggapane ketoprak Wahyu Manggala luar biasa hebat ya, Pak. Lah iya. Ora tau sowan rene pisan kok bingung aku. Kowe bingung apa? Bingung wong kono-kono udan deres kene terang aku nggo mantel malah diguyuwang. Lah ngerti nek wis terang mantelmu ya rambut cepot kok. Lah aku wis dibel karo kene Pakde, kurang sak keliran. Dagelan walah montor langsung tak gas 885. Wah. Apa? Merek Jet Colet. War langsung bot-bot. Lah saiki lho nek umume sepeda iki ya mentok 180, 160 umum. Lah iku gak umum kok. Wong tak gas buanter. Bareng mbok gas buanter. Weng selebore cepot. Weng terus rodo ngarep ilang. Lho, teko rodo iki nganti iso ilang. Teko ngarep kono karek montor apa ragangan-ragangan tok. Malah aku dikandani karo Pak Hansip sing tukang ngatur lalu lintas. Lek ngandani piye? Lho kiku dagelan kok luru rasa aku di ngono. Ya nek ngono matur nuwun kanggo Bapak Hansip sing wis mengatur lalu lintas. Kejaba dina iki Pak Hansip ngatur lalu lintas, sing duwe gawe iki ya wis ngerti, wis tanggap. Mergo apa? Kanggo ibu-ibu, bapak-bapak sedaya kemawon nyuwun sewu niki himbauan menawi mirsani ketoprak napa dangdut napa kemawon ingkang beto sepeda mohon diparkirkan di tempat yang aman, ojo lali dikunci setang. Mergo apa, Pak? Mergo zaman saiki iki berbahaya, kebanyakan akeh curamor. Ngerti curamor? Gak. Wo lah layak sepedamu bane nganti coplok. Curamor.
Kowe iki curamor ora mudeng, ora ngerti. Mbak, Curamor iki kowe nek ora ngerti tak wenehi ngerti. curamor. Nah, telo kae Telo. dimek-mek ya to. Ya. Tengahe diwenehi gula abang kae. Kenyelem. Jenenge kenyelem. Klenyem. Ya kok curamor. Lah wong kowe iki ya gobloke ra umum. Curamor itu kepanjangannya. Curamor. Alah kok malah mbok dawakno. Lah jare kepanjangannya. Curamor pencurian motor utawa pencurian sepeda motor. Maling. Nah, akeh maling mergo wingi anggrono ketoprak daerah Rembang, Bu. Sepeda ilang loro. Ana dangdut sepeda ilang papat. Ora tan bedane kaya ning desaku, Bu, nyuwun sewu. Biyen niku desaku wah anggere nek ketoprak ngenten iki sepeda ilang. Ana wayang kulit sepeda ilang. Melekan wong mati ilang nyawane kok, Bu. Lah nek nyawa ya wis suwe to. Ya melekan wong mati. Sing ilang sepeda. Oh, Lho sepeda. pengajian nggih ngoten, sepeda ilang. Ilang. Ning alhamdulillah semenjak aku usul karo Pak Inggi di ACC sakniki desane kula aman. Aman. Bapakku sendor niki nyuwun sewu niki bapakku elek-elek keten niki. Well untung ganteng gak iso. Aku kaya labubu. Lah wong labubu ki boneka. Nyuwun sewu sajoke Pak Inggi ngangkat bapakku dadi security dadi hansip. Sakniki desane kula mpun aman. Aman, Sampun ana ketoprak pedah ora tau ana sing ilang. Gak ana ilang wong malinge biyen ku aku kok, Pak. Duh, Ngene wong anak kakekane kok. kok ngaku kowe? Lah nek ngaku piye wong padune ameh ngandakno ndek mben iku malinge ku bapak. Ngono nek aku wis kakean ubet-ubetan. Lah aku kira ngerti kok, Pak. Ora ngerti wong maling yo tak dol tak. Engko tuku sego yo mbok pangan kowe. Ora mung guyon kok. Ning kan alhamdulillah nyatane saiki aman tenan. Aman, Pak. Waja nek kok montor pengajian kiai ceramah ilang mike ya, Pak. Mosok mike ilang. Ilang wong digeret kabel terus ceblok ning panggung. Mulane matur nuwun kanggo Pak Security Pak sing wis mengamankan lalu lintas kejaba kuwi mengko bengi ya ngatur parkir ben supaya acarane lancar ora ana hal-hal yang tidak diinginkan. Nek daerah kene aman. Lah nggih, mergo dina iki spesial Wahyu Manggala ditimbali kalian Bapak ingkang kagungan kersa Pak Kasno lho. Pak Kasno sekeluarga. Kasno apa Kasno? Pak Kasno ya. Dalah Burus. Pak Kasno adalah burus daleme sing iki lho, Pak. Endi? Iki lho daleme. Lho. Ketoprak sing kurang ajar. Kok kurang ajar? Lah sing nanggap kene panggunge liwat rono. Lah ning kene. anane diadepke rono ki mergo apa? Ben supaya tamu undangane nek nonton iki iso leluasa. Lah saiki umpama mbok adepno rono lah ora kepenak kabeh to, malah malang. Alah iki aja nek nanggapno tanggane. Aku sampe nek nanggap toprak tak adepno tak templekno lawang aku. Sik lha wong nanggap toprak mbok templekno lawang terus mbok kon nonton sapa? Delok dhewe wong lek bayar-bayar dhewe mbok kon delok wong. Lah iki lho kowe iki contoh wong sing ora genah. Lah kene Nanggap toprak iki ya klebu ngamal ya, Pak. Nek iso ben dipirsani wong akeh ben melu remen penggalihe. alah nek aku ora digawe syuting barang iki lha opo wong sabilah. Eman-eman wong ketoprak ora ditonton. 9 nyuting gon-gone dhewe mulai njaluk bayaran. Lho piye toh kuwi alat dokumentasi. Dokumentasi sing ngongkon sapa? Syuting. Lah apa? Kowe iso mlebu ning gone YouTube ya ana syuting, ana streaming. Lah aku dhek mlebu YouTube ae tuku tisu barang ora nganggo streaming langsung mlebu nang YouTube. Malah jagongan karo pakane barang aku. Sik lho YouTube kok ana tisu barang ki jane toko apa-apa? YouTube itu ndak bojone Darno Kidul omah iku piye? Firwaladin Pak. Mbae jengene Google. Ya bener tak rasa-rasakno aku awor kowe kumpul kowe iku rasaya pinter malah tansaya goblok aku. Ya goblok wong wayah angkrem pitike lunga. Ora goblok. Maksude YouTube ora kok YouTube jenenge menungso tanggamu ki ora. Lah YouTube iku bojone Tarno piye?
YouTube itu media, Pak. Media. Oh, anake. Loh, Anake media. ya Allah Gusti Papa. YouTube iku media iki manggone ning HP Android, ning gone laptop. Lah YouTube ki kowe Android iki. arep nyetel apa wae enek. Nyetel apa? Gambar-gambar ketoprak, dangdut, pengajian lan liya-liyane akeh. Alah wong aku ndek nyetel jerone segara gak roh. Lah kok ora kowe apa slulup sisan? Lho nang YouTube lho opo? Lah kuwi anane saka YouTube ya ana syuting. Mulane terima kasih kerjasama dan partisipasinya. 9 production. 9 production sukses. Aku sesuk meh gawe syuting aku. Apa? 7,5 production. Lah iki ya didukung karo WM Audio. WM Audio Yang begitu menggelegar. Mas Munadi, Nah. Mas Londo, loh kantong channel bareng ya. Ketemu menawa HP ini. Kantong channel komplit. Gitu. Mergo dina iki spesial ditimbali Pak Kasno. Oh iya. Kanggo ngibur tamu undangan sekaligus dongake kanggo nganteni sak kloron. Antene tak dongak-dongakno muga-muga dadi keluarga sing baldatun thayyibatun warapun ghafur. Dongamu ku piye to kok ngawur? Lah nganten. Nganten dongane kok baldatun kuwi piye? Nek baldatun iki kanggo sedekah bumi. Baldatun thayyibatun warapun ghafur. Gak oleh. Ora oleh ana adone dhewe-dhewe. Ya wis nganten loro tak dongak-dongakno muga-muga dadi keluarga sing waladun sholihun Pak. Waladun sholihun niku kanggo cah sunat. Anggeku udah basa Arab. Basa Arab ning ya aja kuwi, kleru. Ya wis muga-muga nganten loro tak dongak-dongakno dadi keluarga sing sakinah mawaddah. Bener nyok goblok. Oh ya bener ya. Hae tae ngomong. Lah aku spontan tak kira kleru neh. Aku bingung perkara gemblong mang kalau bisa. Gemblong lho kok gemblonge. Muga-muga gemblonge. Saya kok gemblonge. Muga-muga Nganten loro dipun paringi golekan kencana kang iso tata jalma gawe marme wong tuwa lan keluarga kawujudan putra utawa putri. Amin amin. Putra besok dadi putra sing saleh, nek putri dadi putri sing saleh. Amin ya rabbal alamin. Ora ketang piye-piye nganteni iki sapa jenenge aku walah dawane ra umum malah aku ngapalno ndak apal-apal kok. Nyuwun pirsa to, nyuwun pirsa. Mbak nganteni sinten? Sapa, Bu? Alah padha ae jane. Non? Lah iya. Nganteni lak Irwan karo Amanda. Ambek Manda. Lah iya. Lah nek mbok omongi aku Lho, kowe iki takon diomongi kok malah nesu iki piye karepmu? Lah aku diomongi. Kowe iki takon, kowe iki takon ngono lho kok iso. Ngantene ndak bener ya. Ipan karo Manaman. Mripate. Ipan karo Manandana Manda ya, Mas. Iya. Iki sing Wah, iki ra gathuk. Sinten, Mbak? Ivan kalih Amanda. Lah iya, ngeyel kok kowe. Lho sing ngeyel iki kowe kok. Lah iya aku. Iku lho, aku diomongi Ivan karo Amanda. Nah, Piye? Aku sik malah diomongi. lah kowe iki takon ora diomongi. Lah iya wong aku urung roh mbok omongi. Alah. Piye iku maksude? Mana dikandani? Oh, alah kere kok iso. Ivan karo Pangapunten Ibu nggih. Ivan karo Amanda. Lah iya. Mantene iku ngeyel aku. Wong aku iku go ngeroh. Lah iya kowe gong roh dikandani. Lho, sing ngandani sapa? Lah kuwi mau ibuke. Wong iku aku gak takok longe ora gremeng dhewe kok. Wah kok iso. Matur nuwun wis diwenehi ngerti. Nggih. Muga-muga nganteni sak kloron dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Muga-muga Mas Ivan kalian Mbak Amanda berkah barokah nggone mantenan dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ngene Pak, Apa? kowe karo aku ora usah dawa-dawa.
Lha aku nek kedawan aku ya tau dienggo penteran kumbahan. Mergo dagelane iki ra mung kowe karo aku. Lah terus Saiki dagelane papat. Lah iki pamundhutane sing kagungan kersa spesial. ya. Dagelan senior, dagelan ternama, Ono dagelan senior ternama, tenae Haji Samsu. Senior kok rae. malah teko rokok iki piye? Lah dagelan kok senior. Dagelan sing wis kondang kaloka sak Nuswantara. Maling montor 5. Lho. Ora eling Sariman karo Pak Mogol. Pak Mogol. Oh iya wis Nah, ayo biyen kan kondang. kondang. Lah dina iki spesial Heeh. pamundhutane sing kagungan kersa Coba Pak Kasno. ana Pak Sariman. Pak Kasno. Sampean pesen dagelan sing rupa peceran aku ya rong tok, Pak, entokku ya iki tok. Weh, wis rawuh, sugeng rawuh Bapak Sariman. Oke. Lho, Rebuta. kok oke tok iki? Rupa kaya Srimbombok mlete meraum. Soncong. Lho, Kok iso ngarani aku Sri Bombok lho? anak pang. Anak pang apa anak? Lah kowe Dik. Lho iki kene lha apa? Lho ngetoprak ngono kok. Ngucoplaki sapa bocah aneh-aneh. Toprake mogel. Lha Lho. toprakmu di wong Lah toprak. ketoprakmu gak main, Man. Toprakku bar wis. Kok bar iku? Lho, jare kowe ndek ketoprak kok, Man. Bar ketoprakku dicekek corona ngono. Lho nang ketoprak dicekek corona lho. Mulane aku melu mogel nek. Dadi ketoprakmu dicekek. Entek dicekek corona. Lho Jarke dina iki melu kene meneh. Melu mogel nek wis ya dibayari. Ora ngono lah, kowe melu ngene iki ya dikandani karo Pak Mogol. Ora. Lah kok mangkat? kok iso budal? Iku aku ndelok jadwal ning Facebook. Terus angger mangkat ndara wis ya dibayari karepe ra karepe ya. Hei, jadwal Facebook dek ini aku diamuki wong pirang-pirang. Napa? 2020 tak unggahno. Kaya edan are. Aku iki ancen ngene ya sak karepku lah piye wong ketoprak ora main aku tak melu rene ya. Ya ora apa-apa, ora Wis, ora apa-apa, ora apa. Ya apa-apa. dilumprah, Pak. Kene kan ya tanggung jawab, Ya. butuh nyukupi keluarga, ya duwe anak, duwe bojo. Malah guyu. Guyu piye wong aku arep curhat karo kowe. Selawatan. Kowe gak roh bojoku. Lho, mbok ngebloloken aku gak roh bojomu. Bojoku ilang wis sesasi. Heh? Bojoku ilang sesasi nek bojoku ayu kaya bojone Mogol gak apa. Lah terus. Lah bojoku merongos kok iso ilang iki piye? Sing nyekek sapa ngono? Bojo milang. Ilang sesasi aku wis tekok londo barang. Ini tak takoki. Bojomu wis ilang? Ilang sesasi. Tan mongko bojom. Merong. Lho, ndak sing tinggo ngombi ning kono mang. Cangkemem. Mosok bojoku ngombi. Lho nek ayu gak apa-apa kaya Lagi bojo. ini. Lah ya kok mati. Lah Man, gini. Bojoku ki wis elek kok ilang lho sing doyan sapa? nek sing wis-wis, Heeh. biyen iki Mogol iki ya duwe bojo ayu ning dicolong kancane. Iya. Ning saiki entuk gentine neh. Lumrah ayu. Lumrah ayu. Lah bojoku iki lho. Dicolong. Lah bojo merongos kok. Wah, merong. Golek ning maratuamu. Alah wis diwek tak golek ning ndi-ndi. Tonggom. Wis golek wong pirang-pirang masalah sepele. Masalahnya apa? Kakane mek bang. Ilang antek iki piye? Pegawe bang yang melu goleki lho ora ketemu tak omong. Man Sariman. Napa? Bocah kaya garangan ucul lho, Pak. Napa? Iku jenenge gak bojom ilang, Lah napa? ninggati. Dadi bojom ilang ki Ah. masalahe Amek bangi senen ngatek setu lho. Piye rampuh bojoku. Kok kaya pegawai negeri ae. Well, Ngantek setu Sing minggu golek ora depan. sithik lho, polisi melu goleki ora ketemu rampuh bojoku. Bocah bento. Bojone digoleki wong marik-marik polisi wong utang bank. Wong iki ndak melok do utang piye dodong ngingeno kabeh. Lah bang mekar duwe. Lho bang mekar barang jare. Sing nemen iki bang setan, tunggone nganti magrib. Bang setan. Istrinya Pak Sariman di mana? Wah, sudah berminggat aku yang ngono. berminggat. Lah kowe ku yo bento. Mulane man wong urip iki aja utang nek iso. Nek iso nyilah wae. Ora padha wae. Iya. Wong Iku ya padha wae. Pegawene tak unek-unekno lho, aku rong dibayar kok ditagih aku yang ngono. Ya Dadi utang ora bojomu wae masalah. perkara utang. Akan utang. Wis ngene. Piye? Njaluk dhuwit mogol. Iya, Nyilah dhuwit mogol nggo nyaur utang. utang.
Mogol iki berarti wong sugih Yo. saiki ya. Dadi ngene, Piye? Rokim karo aku Iya. karo kowe. Heeh. Umpama utange bojo pira? Ya 1 jutanan ono, lebih ya. 3 juta. Atau lebih. Nah, teluk nek dianggep 3 juta rata-rata. Utang 5 juta, kowe engko sing 1 juta, sing 2 jutanan aku mbek Rokim. Wis apik to, Man. Apik iki lho, Man. Adil lho, Man. Masa Kowe tak bantu lho. Kowe tak bantu mikir iki. bantu mikir apa mateni wong aku 1 juta aku sing 2 jutanane muter aku ah. Ya wis ngene. Wis 5 juta. Kowe 1 juta aku turahane lah. Aku wis trimo turahane aku. Sama saja. Wong Ngedan ya arep mbok apusi. sing penting kowe nyerah. Ngenteni. Mogol direka piye carane entuk duwe. Oh wis. Aku tak mbok susah. Ndasku tak cekeli. Engko aku tak mbok susah nek mogol. Coba sih. Man Sari. Wis. Sirahe wong loro iso kaya lato-lato. Kok nek mogol teko. Carane nangis gampang. Nangis piye? Siram tak jeblok nesek engko terus nangis. Ya remuk ndasku. Lho, engko nek remuk pan malah entuk dhuwit akeh. Ngono ya. Iya. Dadi aku nampani dhuwit ndasku remuk ya. Iya. Anu, Pakna ngilah mentek sing gawe wedi ya, Pak. Nggo apa? Nggo mentek ndasem ben pecah. Masyaallah, Kowe Ndar. iki aja anarkis to. Loh, kok anarkis iki dalan kok. Sing tak kudu guyuni iki mung siji. Kowe mau lak kondo. Aku tak pura-pura susah. Lah wong kowe ra pura-pura wajahmu wis kaya wajah susah lho, Man. Mula ra iku ngenes ayu. Ora ngenes barang nyakeni wong ya, Bu. Anu engko tak golekno tembor engko terus tak kekne ngarep anak yatim piatu bencana alam ngono ya sirah keguguran engko ben dikeki sumbangan. Wis ning kono ae. Lho, buke jenggu bojoku ya kaya iki lho. Mbak iki lho. Bojoku kaya iki. Wajah. Iku mlaku rono iku. Tenang, aja kuwatir. Engko nek ana mogol kowe langsung ya nyilah ya. Sip. Tenang. Man. Iki lho Man sepelane Man. Sepelan Sepelane iki lho openi kok. toprak kancane apik-apik seragam dulu dinggo aku ngrasakno Nek rupamu ki wis elek ora usah mbok gawe kaya ngene to Mas Rene jane iki jane kowe iki lho arep do ngopo iki lho wong tak jak Iku sowan lho, nang Sariman Pak iki. Kaseno Sariman kena bencana alam, Bos. sapa Sariman bojone keguguran, nglairno singa metu macan. Malah anak-anak tuyul. ayo rene ta ah Lah Bos raine. aja gawe Melasno lho, susah melasno. aku wis ditimbali burus ki seneng ati kanggo acarane panjenengane lah kok malah susah ki ngopo Gage aman. sik Gage aman kok iso. Au. lho ora ngono wong telu kembar kok kowe ora kembar dhewe ki Gak maksude kembar. piye Jan aku rung positif anggota. Yo ora perkara positif anggota tre wong kowe ku dikeki kain jarene malah mbonggo perlak kok. Iki malah tirasan geber dikekno aku. ya wis Iso gaene agol. matur nuwun burus Heeh. niki kanca sak brayat ingon-ingon kula tak jak mriki sedaya pamriyen kanggo nyenengke panjenengan Heeh. ingon-ingon telu ya Lah Allah iya. Gusti Ancen ketua nek wis sugih iki omonge sithik ning nyelekit. Kok ngono? Tak kandhani Man. Kowe mau krungu apa ora? Piye? Arep ngenal wong kene nek awak dhewe wong telu diarani ngon-ingon. Lho tan mongko ingon-ingon iku kewan. Aku ora apa-apa ikhlas sangat dikei dhuwit. Ya gal ora apa-apa ya gal. Lah wong sambil gelap kowe iki. Bahan kira ya lah ya gal. Anu, penting bayari ya gal ya. Tak tungan tahun sejahtera dunia bar akhirat lu kacana bakin yang anda benar. iki nuwun sewu sik iki seragam karo tukul sing wis mati Hah, kok tekan ndi kok. Gak Bos Marai iki pikiran. seragam karo penjol. Ini kok cuma tekan mati kabeh kok. Iya. Alhamdulillah. ana apa ayo ndang ngomong Kita duit Udah kok. ngomong apa? Tutup buik bojoku minggat perkara kakean utang. Aku nutup gol. lah terus karepmu piye Bisa ngene kok nek aku mbok utangi dhuwit nek bojoku ketemu pek kowe. ape utang menang
Iya, Gol, aja banter-banter agol. Aku wis ngene melarat lek. Dadi nek ngoten panjenengan iki butuh duit. Duit, Pak. Arep utang. Siap. Wis ngeten. Piye? Mulane to Mas wong gawe ketoprak ki ra gampang. Nek gawene gampang. Mayokno ki sing angel. Cepet nang tak dol cepet malah sampun. Ya wis. Saiki nek umpamane panjenengan arep utang meneh, jajal aku tak takon butuh pinten Mas? Ya saanane agol. Lho, aja saanane duit ki ra ono saanane ki gak eneng. Anane duit ki dolar, rupiah, peso, ringgit lan liyane. Apa kok dadah? Wis rembukan sik wong telu. Ini piro? Ketoke kok wajah-wajah susah kabeh iki. 5 juta. Terus kowe nek arep utang 5 juta ki arep mbok gawe apa? Kanggo nutup utang. Sing 1 juta, Aku sing 2 juta, sendor. sing 2 juta. Rokem ngono mau wae, Gol. Aku dikek 1 juta sing teng nembung aku sing nanggung aku, Gol. Wis ah, kowe pokoke jaminane motorku pedotan Supra iki lho. Piye lan? Sik to iki sing butuh duit ki sapa? Aku bener nek undi-undi ceplus kae kuwi. apa? Lah kowe muni ngono mong kok. Jare 1 juta aku sing 2 juta kowe wong loro. Maksude iku nek aja takokno, aja mbok omongno. Ora entuk omong kok Gol aku kok. Kon meneng ae. Mboten entuk omong. Gak entuk omong. Jane nuwun sewu. Ya. Sampean ki sing kekurangan wong telu ki sapa? Mas Sendor cukup urung? Pun, Bos. Mas Rokim Cukup. Aku sing ora cukup. Lah terus sampean nek utang 5 juta jare sampean sing 1 juta. Heeh. Mas Sendor 2 juta. 2 juta, Rokem 2 juta. Lah ya kok malah kowe mung 1 juta iki lho. Lah aku diajari sendor iki mau. Wis ngene-ngene, rembuken wong telu sik butuhmu piro? Pira ndor kok motor terus mau tak bacok lho kowe. Aku wis kadung ngelu ora duwe kok. Nggih. 8 juta. Oh, 8 juta kok 8 juta. 8 juta. Heeh. Wis cukup apa urung? Cukup. Cukup tenan. Tenan. Tak kok sik nek urung cukup nggo ngomong. Ah kok terus kok ndor. Nek ora cukup Ngene, nek kurang ngene. ndor piye? Wis genep sisan 10 yuta. 10 juta. 10 juta. Heeh. Cukup apa urung? Cukup. Wis cukup man. Tenan. Tenan. Yakin. Aku mau nggawa dhuwit ana nek 50 juta lho. Wah, tuwa akeh. Sariman. Ah. Ampun celok tenan. Saya ketok terima kalang 10. Heeh. 10. Pas. 30. Pira? 30. 30 apa? 10. 30 juta. Heeh. Lho dhuwitku rak sisa 2 juta. Sisa ceturan kok ndor. Cah musik takoki butuh ta Butuh ora? piro tak kei kabeh kok. Dadi tang piro? Duwike kan 50 juta. Kalong 30 kan cek 20. Njaluk imbuh 10 nek. Tambahi 10 Gol. Wis jaminane ndasku. Dadi nek ngoten 40 40. juta. Lah timbange kok isih sisa 10 iki apa mau tak buak ning ratan ngono. Wah, piye? kowe man tak tambani. Tambane 50 pisan. 50 pisan. Karuan terus. Genep pisan man. Sik, rapat to sik. Rapat terus gak ngentekno jaminan iki. Rapat kok terus. Piye man? Setuju 50? 50. 20. Lho, tak swidak Mas. Malah torok 10 tak jotos engko. Lho, sing 10 golek ndi nek? Lah iya. 15 karek piro? 5 juta. Ije 5 juta. Eh. Kekno cah musik Wis karo. tak gaeni yo. Pak wis cukup, Pak, cukup. Wes. Hmm. Kira 50. Kok malah guyu tambah jabang bae. jabang bayi. Apa? Jumeteng deh. Lah nek menawa Ndi anak kaya aku ora seneng. muga-muga ra duwe anak kaya sampean. Ngantene tak suwun ya dikebuk lho. Napa? Masa kok rai kok kaya garangan tenan ya to? Gumun aku. Mosok lek aku elik lho, Cak. Sendor ki elek lho. Aku cek lumayan kok, Bos. Aku bar diplocoti Bang entuk apik. Raiku bar tak reboding. Sariman. Wis, Ya. 50 juta. Cocok. 50. Setuju? Setuju. Setuju? Ya. Ya. 50 juta. Ya. Kok akeh men yo. Lho, iya lah. Ki piye kok ngene malah? Kondi aku.
Lho, Piye iki kok malah lah ngene? duit 50 nang iku tenan apa rencana apa? Piye to jane? Gol, nek kok rapat ngantek-ngantekno jaminan pirang-pirang lho. Lho kok iso ngomong piye gitu kan? Lah ya 50 juta. Iya lah gol iku. Iki aku mau ki rencana nek duwe-duwe 50 juta. Rencana. Iya. Dadi 50 juta iki rencana. Rencana ape tak gowo Wis ngono nek lho. ngono ya ngene men. Ngadakno. Kowe 15 juta, Heeh. 15 juta, 15 15 juta. 45 juta, sing 5 juta rencana tekno musik. Yes, rencana lho wis kasih tutuk dhuwit Rencana. iki. Iki dadi rencana iki. Pokoknya itu Gosok iki. rencana Lah kabeh. tenanan malah rencana di dhuwit. Lah yo wong witekno Ya piye wis. urip kaya Iya, ngene iya, iya, kepenake iya. kok Oke. ora do gelem bersyukur. Lah iya. Cocok. Mas Hariman Nggih. tak suwun ya tetep kelo Amin. kersa bersyukur. Amin. Kahanane panjenengan ki Ya. kaya ngene. Siap. Ki ngene lho tak omongi. Pripun? Ape ana nganten lho. Loh, Kok malah ngono? aku mang wis diperintah golek tukang foto. Tukang foto. Kowe ndek kenalan ra tukang foto? Wis tambah Romo Mbak ana. Romo. Ana. Tukang syuting wis Ana. ana. Oh nggih. Ki ana. 9. Kowe wis entuk apa? Naib wis. Kon golek naib. Iya. Wis entuk naib. Entuk tapi naibe iki malah nikah dhewe. Cangkem dirungokno tenanan kok. Lah kowe kon dikongkon apa? Kon golek mudin. Wis entuk. Ya aku tak golek-golek nang tak kecekel ya. Sik ta wong modern kok sak kecekel iki maksudmu piye? Apa ngene? Modern ki wis ana jenenge dhewe-dhewe. Aku fotoane pas kematian ndonga tak jake. Mas Rokim, Kula dipasrahi golek pranatacara. ki sing paling angel ki Pranata Oh Cara. iya iku. Nek pranata cara gekne ya pranata bakul pentol ngarepe kuwi. Lambe. Iku delok Oke, wis positif untuk kabeh. Ngono. Dijamin untuk kabeh. Siap. Tenan Jajal. ta ora? Mas? Pranata Carane jajal latihan ning Iya, iya. kene. Nugroho sih wilasaning Gusti ingkang Maha Asih. Iki Wis alo pantes murung, Mas. Apik suarane. Mas Rokim ae kok Mugia tansah kajiwa kasalira Apik ere. katur dumateng para lenggah, para tamu dalah Iki ae. kula. Wis apik murung, Mas. Apik. jajal man kowe, Pak. Apa? Kaya ngene iku mang ngomongane si Rokim mau. Ayo jajalan man. Ayo man. Nugroho warai. Jajal Resariman warai. Madhep Rono. Ayo man. Ayo man. Nugroho suara sing apik mah lho, Man. Sing gedhe, sing gedhe. Lagi ki ngerti aku nek Rokim ki pinter dadi Pranata Cara. Empet, Man, empet. Ayo jajal man. Empet. Ayo man. Bertahan, bertahan. Ayo man. Man, bertahan urung pecah. Kenapa, Man? Ayo man. Nduk kucuk sesuk ra melu ndagel toprak ra. Lah napa? Lah untuk kowe mbok jeblok nah ere. Lah kowe Urung pecah. Urung pecah. Urung. Bertahan, bertahan. Nugroho. Nanti pecah, Man. Agak sendet. Keteno cok iki Mas. Ora keten wong treli penem mlebu ning cangkem kok. Nugroho. Nugroho nir ing Alah sambikul. sing apik to. Apik ta, Man? Sing budi suara. Sing gedhe. Warai. Baiklah saudaraku untuk siang hari ini. Regeten aku. Lho kok malah kaya MC Lah wong dangdut? salah disalahno tak ngeten di sana yo. Jajal. Kaya mau jajalan. Nugroho. Ing sambikul lan para sedaya. Aku ora iso. Aku dadi pranata ora iso. Wis. Dadi wis ana pranata carane, tukang foto, Ana golek mudin, cocok golek karo iku mau tukang naib. tukang Aku ijab. eone ae aku. Wis Si EO. Prata. Ah, Si- Saiki nyanyi. nyanyi apa? Saka karepem. Nggo hiburan Go hiburan. kanggo acara ngantenan. Cocok. Pranatacara wis ana, Wis ana mudin wis ana. penyanyi wis ana, Naib wis kabeh ana. wis komplit. Nah, iki dihibur spesial untuk mempelai berdua. Cocok. jaritmu. Diaturi lagu apa? Aku sing Ngersake lagu napa, Bapak Ibu? Dangdut napa campur sari? Heh? Iki jari Dangdutan. sing lara dinggo. Jari esawilah. Enten sing Napa, campur Bu? sari, Napa? enten Napa? sing Bapak Napa, Bu? Ijah. Napa? Duwe jarit elek-elekan apa ora iki? Lilo. Lilo. Reok. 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 Padha nangis gene bar ngedono jengene nganten. Sing ndi? Iku. Ora sembarang dengah. Kan ana lagu nek njaluk sembarang dengah. Ya diwene campur sarinan wae. Ya wis. Ah. Gendeng ayo campur sari. Lilo. Kowe medhot
Ora iso mulih le. Golek nadaku. Kowe iki nyanyi tanduk. Aku nerok-nerokke lho. Sing apik to. Dagelan iki nek iso nyanyi ing mengkone ya entuk honor sing gedhe. Nyanyi ku nek Dadi swara ki kudu diapik-apik. Jajal tak warai ya. Sapira, Mas? Ora nyono ngira saya kecil-kecil. Jajal. Bahasa ya. Jajal. Jajal. Ora nyono. Gak. Dor warai dor. Tangane iku sing kono kene lho. Ayo ki baleni ki. Sak. Kuwi saka samplokane kok rekasane ngono. Dan Ngene lah. Jajal ya. kok tangane iki to. Ora nyono ngira Tanganmu. Jancuk. Loro kabeh cangkem. Ora. Le marai aa mang piye? Ora nyono. Tangane iki karo ngene. Ora ngira. Kowe medhot. Ayo, tangane. Dijel. Bisa malah kaya wong ambek stroke. Ayo tangan. Maju. Ngarane wong stroke. Maju ngono lho, Mas. ora nyono. Amit-amit jabal bayi. Aku kok malah ngopeni kethek. Walah, Mas. Aku ya iso. Ora nyono, ora nyira. Bu, wonten anu napa antangin napa-napa Bu? Alah penyanyi iki kembung, Bu. Piye lah aku wis nerokne. Baleni cek baleni. Ora Ayo liga. Sakit. Walah yo. Anu nyuwun kerokan nggih, Bu. Yuk, ayo. Wes. Oke, satu tembang Campur Sari ada Lilo bakalan saya persembahkan untuk Anda. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma. Ora nyono ngira kowe medhot telineng asmara. Tresnaku tulus dan suci rambut Joko malah mbok lenjani. Jal. Man. Ayo, Man. Kendang sik jajal. Tung dang. Ayo jajal kendang sik. Ketua kaya pintu. Ketuamu ndak nambah nom. Nang ngene. Iku mek iso tunjuke nambahno. Masa Aku ki marai kowe, Tro. Lah kaya ngene iku engko terus gunting trulung tangtak. Ndande kena ae dan. Jajal kene. Iso apa ora? Wis mari bareng kembung. malah bela kematnya. Cangkrang. Ayo mriki yo. Dikebuk kok malah jebret. Kaya aku mau. Nggih. Ya Allah Ayo. Gusti.
Ayo. Jiro lu. Wis gak ngerti tak tutuk sak tutuk-tutuke ndaramu. Ayo man, neh man. Sing apik ya. Apik. Kentung Asik man yo. penak iki man. Terus man. Man, Malah kayak Naruto. man. Ora ngendak kok telung. Ketoprakmu biyen ya tabuhane ya ngene man. Ora. Lah tabuhane piye? Ya sanane gel ketoprak murah ae. Gonge jare ora kok perunggu. Lah kok apa? Seng. Iya piye? Heeh, dadi Seng. Sariman metu teng, teng. Iya. Mari tau. Malah tenan. Jangkrik. Yo, Lilo. Lila ya. Lilo. Sembilan Production, Mas Lodo Channel, Munadi Channel, BML Kantong Channel. Gitar kan?
sing arep dadi nganten. Wis tindak rene ya ampun.